Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asli kula Icha Azizah saking SMK Negeri 2 Jepara. Lumunturing budaya anggitanipun di Andana Wari. Tumetesing waspa dumlewer ing pangrasanku, nglentrihe pandulu ginambar ing netramu, ancuming praupan kawistara ing pasuryanku, legek trenyuh gunawa ing penggalihku, amirsani jaman saiki tumraping polah tingkahing putra lan putri kang wis ninggalake suposito. Nerak angger-anggering budaya bangsa, lali ing tata krama, buwang sakabehing unggah-ungguh basa, kabeh rumangsa nista yen isih ngugemi pranatan budaya bangsa. Senajan jaman wis maju, aja banjur dadi kleru. Cerita leluhur ginubah sawiyah-wiyah, busana owah saka samestine, tetunggangan wisma laladan rinita beda saka asline. Apa kita wis ora ngregani budaya kita dhewe? Apa budaya kita wis ora ana ajine? Apa budaya kita wis kadaluwarsa? Apa budaya kita wis luntur? Pemuda-pemudi jaman saiki unggah-ungguh basa wis dilirwakake, tata krama wis ditinggalake, tata wicara wis ninggalake suposito. Apa sing salah sekolah? Apa sing salah ibu bapak? Apa kabeh sing salah? Nyatane budaya bangsa wis ditinggalake, wis arep luntur.
amarga pokale kita dhewe. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.